Nggih, wah. Mas Andi TB piye kabare? Alhamdulillah saya bocange Sehat. sehat. Slendro piye, Ndro? Sing kabare, Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras Mbak Cangik Mbak Ibu. Alhamdulillah. Wis Wah. ora bingung ya rene ya. Boten kula winginane pun teng kene dusun Joho. Joho. Ning Joho. Saniki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Lah kok Mbak ngawur kowe iki. Lah urusane apa Mbak Yul kok ngremes ngresmekke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkahe wayangan bengi iki sing ngopi ya akeh. Acarane bersih desa. Bersih iki. desa, bersih dusun. Wah, panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali ping pira aku be. Lah sami. Lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Kyai Sumberjo lho, Mas. Kula nggih pisan niki, Mas. Lah Lagi pisan iki ya. dadak mbok hitung lho. Penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Kyai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbak Lurah, Pak Dwi Santosa. Ya. Piyantune tasih nom. Tasih Timur. Banyak cara wayang kaya Bambang Wiyang Wisang iki. Nggih, wah wayangan kaya ngene iki pakaiane necis ngisor sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netral kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore Nggih, transit teng mriki wau sareng jenengan. Nggone sapa, Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos teng mriki. Oh, wonten mriki dalem iki. Matur asa anane daran unjukan metu kabeh, Mas. Ngono. Piai kene kok, Mas. Alah kopi, tape, terusan gedang, bolmu, metu Bolu. Bolu kok bolmu iki lho. lui Jakarta. Lu ki, Jakarta nek Jawa ki mu. lu gue ngene ya. Nah, Lu ki saya dan kamu, lu dan- gue. Nek Jakarta ki bolu. Nek cara nek Kediri bolmu. Bolu karo bolmu iki beda. Beda ya, Mas. Lui Jakarta, kowe jenengan mboten nate teng Jakarta sih. Lah aku sering ning Jakarta. Tapi lu kan nggak pernah makan bomu. bolu Bolu. iki emang lo pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu Iya. asli Jakarta. Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Cloko. Aku dadi ning Jakarta Dadi nek A dadi E. Tanah Abang. Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama? Lame gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Jadi Oh iya 4 Emang bulan dulu ya wes. lo kerja apa? gue dulu di sana atlet Weh, atlet. karate, pencak silat. Jadi hop wonganmu. Pencak silat yo ngawur iki. Aku dadi diomongi kok. Mas yo aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya, pencak silat, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa Sama siapa? sama kakek sama adik gue. Lah bapak sama lo, bapak sama ibu? Apa? Bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bokep. Nyokap sama bokap kucuk. Aku dadi Mas yo au nek bokap yo bokap kok. Ye, Ngawur. nyokap sama bokap di Jakarta Ngapain? nonton bokep. Goblok. Wah, matur sembah nuwun niku wah Pak Dwi Santosa Yang hebat Mas. hebat Dua periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, Dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman. tenan Mas mimpin desa Sumberjo niki Ora gampang. barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, Pasar hewan. dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gene pemandian air Iya. juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto Sik bakul kroto iku ndi? dadapan. Lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan Pakan manuk. manuk. Pakan manuk. Niku gene pakan manuk. Tak omongi bakul kroto. Alah yo iki. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya tuh luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan wayangan 2 kali
tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan untuk Tepuk desa tangan Sumberjo. untuk Sumberjo. Wah, luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya penjenenganipun Pak Lurah, Pak Dwi Santosa itu hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Blobo karo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing nyuwun sewu lho niki Piye? anu Mas Didik. Heeh. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Laladan Sumberjo. Heeh. Kala mben wonten Jaya, Mas yo. Ya. Iki tenggene ndadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parian utawa pantun kagem warga ndadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine Warga ndadapan muga-muga panjang umur amin Allahumma. Amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Artine Piyai Sumberjo muga-muga barokah amin Allahumma. amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak. TBC Yo gentenan kowe kok. sora. sampean rabi ketara golek-golek to. Ora cak-cek kaya aku. Wegah aku. Sakit mboten? Iso. Contone piye? Tuku klambi ning desa Njoho. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampean Ayo. Mangan gula dicampur semur. Napa niku? Warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Ngoyo aku sing golek-golek malah kowe. Oh, sorry aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak di PP ndur gendeng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng. Karepe. Pak Dwi kula rokoke dereng. Oh, ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parian sing apik, ndongakno sing becik ngono lho, BTB. Yo ngono piye karepmu? Lho, ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga ndadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Piye? Tuku ketan ning pinggir sumur warga ndadapan panjang umur. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Bi. Wong ndongakne warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik to. Apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neka-neka. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Lho, ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok gawe pantun. Jajal sakniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imame gawe pantun apa ora bingung? Lho, Kok contone pomo budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu ning tengah alas kula udu biro binas. Iki makmume bingung. Ndonga iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sik to, lha kuwi pangkatmu apa kok dadak bingungne malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ana malaikat kok PLT. Ndongakno kek nggih pantun, ndongakno niku sing bloko mawon Piye? masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye jajal? Lah iki ndongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga ndadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah panjang yuswa sehat walafiat sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh. Ngaten iki men bener. Ya bener to kowe ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampean iki dhewe dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya niku. Mergo padha wisan. Lho, niki samjengan salah kok sampean benerne. Lho, salahe ning ndi? Ndongakno apa mau? Tak dongakne muga-muga petani panene asile entuk Lho, akeh. lah kok lek ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil? Ora adil ki ning ndi? Lho, wong ngeyel sean. Sampeyan jane piye to, Pak? Lho, ora adil klerune ki ning ndi? Ndongakno muga-muga petani asile entuk akeh panine malimpah ruwah. iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas. Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing duwe sawah, apa ora nelongso badhe panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lah iki kok. Lho iki kenyataan gitu. Nyun sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelongso atine badhe ndang panen. Sampeyan kok ora ngiwangi aku blas sing kacamatanan kuwi lho.
Lho nyapa iki CS ku kabeh engko karaoke ning nguri ya, bareng ya. Dongakno niku sing komplit. Lah nek dongane sing komplit piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane saya larang. Dene sing ora ndek sawah tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lolo enak. Kowe aja ngawur lho kuwi dalang lho, Be. Lah nyapa nek dalang? Dalang ki abot. Dalang ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan kok jadwale 20 dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawe abot kok calangane saulan 20. Enteng apa abot ini? Ya abot. Ya enteng. Lho, ya abot ta, Mas. Abot apa? Lah saiki dalang ki melek suwengi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh apa piye? Iki yo melek rumangsamu. Tapi dalang kan ngetokne swara. Lah sinjane apa bisu? Iki yo ngetokne swara bayarane sakake iki. Wong dene teko rene yo ora nggo debok. Sing nggo debok ki panitia dene mek 40 juta. Enteng babot niki. Mas maksude ku tanggung jawabe kuwi abot dadi dalang. Aku lapo nggo dagelan iki lho Baji to. Lho nyuwun sewu niki lho. Sik, dalang niku abot napa enteng kula takoni? Abot. Enteng. Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Kuwi abot. Nek jenengan dalang abot, nyapa nek wong calang sampean tampa. Mbok ning omah kono ngomong putu. Dalang kuwi enteng prosesnya menjadi dalang. Kuwi abot ora dene ora beda karo Pak Lurah. Dadi lurah kuwi enteng mergo disengkuyung karo perangkat desa, tokoh-tokoh dan pinisepuh wargane cantut grumegut dukung program enteng. Sing abot kuwi proses dadine entek duit akeh kuwi lho. Tapi kan ora nek Pak Dwi iki karena keikhlasan wargane kowe ning aja ngawur lho. Nyuwun sewu lho Mas. Bengi iki sing paling penting iki dadi dalang. Kowe nek ora ana dalang, kowe ape ndagel karo sapa? Kowe ora tak undang rene raga rene. Melu sapa? Ora melu aku. Sing penting iki dalang aja ngawur kowe. Ora melu wayangan wong iki ora nek dalang, ora wayangan. Sore, dalu niki kula mboten nderek jenengan. Aku melu Mbah Lurah sing bayar kono. Sampeyan iki ampiran dhuwit tok. Sing mbayari Mbah Lurah. Ngono sik dilong 500 e. Lambemu jotos tenan iki. Sing penting niku Mbah Lurah jenengan perantara ibarate bank sampeyan iki. Tapi kan dalane panggah aku. Dalan iki akeh nyapa dalan kok liwat kok sampeyan iki. Lewat ndi iso kok dalan kok sampeyan. Tapi rezekine iki karena panjenengane Mas Didik ngejak kowe lek gak dijak Mas Didik ape meluk sapa? Aku disi ngebel bojone ora Mas Didik. Berarti kowe ndek hubungan karo bojone Mas Didik. Tak sengaja ora. Hubungan kerja. Ngono ya. Kerja. Gak melu lho, gak melu kowe. Wis kerja Mas kerja. Kerja teman apa pisan kowe. Kowe iki aja ngawur, Mas. Kowe iki aja sak gelemmu dalang ki tanggung jawabe ki abot. Mergo apa? Ana gemigare pagelaran iki ketok rame, ketok meriah iki mergo Mas Dalang iki. Goblok muke sing ngeyel. Ketok meriah, ketok rame ra tanggung jawabe dalang. Lah apa? Sing jaga diesel. Kowe diesele mati, lampu mati son ramuni sing arep delok sapa? Kok sik ngeyel wae lho. Dalang itu teko-teko mek dok-dok. Wo. Kuwi tol bayaran. Tak pantanmu tenan. Kowe ora melu-melu ngene lho Mas Andi tak omongi ya. Mas Dalang kaya panjenenganipun Mbah Lurah itu orang terpilih saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang dadi lurah, ora gampang dadi dalang. Mula duwe anak, duwe putra dadi lurah, dadi dalang ki paling seneng, paling bangga kanggo gune wong-wong kabeh kuwi. Kok iso rungokno kandhane Slendro. Kok iso duwe anak dalang, anak lurah kok iso bangga nyapa? Kok ora bangga nyun sewu nggih Mas Andi. Duwe anak, duwe putra dadi lurah iki sing didam-idamke wong tuwa. Pak Lurah arep tindak mesti diderekke karo perangkat. Arep rapat ning gone kabupaten diderekke perangkat. Sapa wong tuwa sing ora bangga? Mas Dalang, Mas Didik ngasta wayang bengi iki arep munggah panggung diderekne yoga-yoga ditutke sinden-sinden. Wong nek ditutne wong akeh kuwi seneng bangga. Lho ngono lho. Dadi wong sing sayuk, sing menghormati ki akeh. Bangga nitutne wong akeh ngono kuwi, Be. Jarene sapa ditutne wong akeh bangga? Lho, nyatane Mbah Lurah ya ngono, Pak Camat ya ngono, dalang ki ya ngono. Ditutne wong akeh bangga. Bangga. Lah wong mati sing ngetutke pirang-pirang keluargane ora bangga. Kok malah nangis? Ayo. Sing ngetutne sak pirang-pirang lho kuwi wong mati kuwi.
Piye to, Ndro? Mbah karo aku gak mudeng, aku gak bolomu. Cuman ki wong mati jangan la ilaha illallah lagane. He, piye? Anakku mati lho, he. Ketuman ngene iki. Apa ngene ae timbang kowe aku sik mbok bantah, sok mbek nek mati kowe diumbarno ning perapatan piye gak Yo aja ta lambipun. Wong jenengan nyuwun sewu lho, Pak. Piye? Niki acarane bersih desa utawa bersih dusun. Heeh. Napa to bersih desa niku? Bersih desa kuwi nyukuri nikmating Gusti ndongake desane ben resik ada saka sengkala rubito sambikala. Eling marang panguwasaning Gusti awit wis diparingi rejeki, diparingi bumi sing iso menehi wulu pametu leres mboten. Betul. Mergo niki darmane dadi wong urip. Ngerti ora? ngerti? Bersih desa niku syukur awit wis dikai penguripan sing kaya ngene. Lah urip niku napa? Lho, urip hidup. Ijane dalang apa to ya ya. Lah piantun cah cilik ya ngerti nek urip kuwi hidup. Be, urip Sampeyan iki nyuwun sewu niki ulane ulan sura lho, Pak. Lah iya. lho, lah gak wulan sura iki wulan apa? Ulan sura Jawane nek Islam niku Muharram. Muharram. Niku banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram utawa Suro. Ya. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku terjadi di bulan Muharram 10 Ya. Muharram. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih bulan Muharram. Ya. Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Fir'aun. Firaun niku nggih bulan Muharram. Muharram. Kula Piye? selamat saking kejaran BRI Bang Titil niku nggih Muharram. Sampeyan iki Kowe ora Muharram tok kae, kowe besar ya ndelik ngono kok. gelo aku takone Sawal yo ngilang ngono kok dadak ngenteni wulan sura. urip kok hidup. Lho, Urip lah iya iki ngene lho Mas, urip iki mlebu metune ambekan utawa napas. Cah cilik ya ngerti nek urip ki mlebu metune ambekan padha karo ana nyawane. Urip iki jogetan Mas. Wes. Kowe cilikanmu tau ceblok kok gendongan gitu iki. Lah nek saiki urip apa? Lah saiki urip apa piye manut awakmu? Aku mbok klerno. Urip hidup iki kleru. Nek jenengan pengen ngerti atine urip ngertos dereng niki. Nek ra ngerti kok dicatet. Aja mek ndelok tok. Niki ilmu tuwa niki. Oh, ilmu tuwa. Niki paringane Gusti. Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Sing kita jagat saisine Jajal. kuwi. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, jenengan kudu ngerti ana ngendi dununge kayugung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat 5 Panci. kiblat papat 5 Panjer. Pandhawa. Ngene ra ngerti lho. Kok dari dalan ya kebacot to sampean. Pandhawa niku 5. Iya. Oh pancer. Tapi biasane ku kiblat papat 5 pancer. 5 Pandhawa, nek wedok Pandiwi, siji ontang-anting. Wong kok iso kiblat papat 5 Panci. Pandawa. pancer. Kok sampeyan kok kalah Tak terus. sumpah lo cangkem lho janemu sing bener Pandawa. Lah niki. Lah nek jenengan pengen ngerti arti urip nyuwun sewu Mbah Lurah, Pak Dan Rambil. Sampeyan ngaji, tau ngaji ora? Tahu. Ya tahu Lah kok. apa iya? Ngaji? Tahu. Salate terus kene Ali Bata ana pira? Alibata sajim hak. Ali Bata iki 30 B 30. termasuk Lam Jalalah. Ali Bata ana 30. lha iki ora tau ngaji. Ngaji be Ali Bata kuwi 3. 30. Sing ngomong 30 sapa? Cangkemmu lho, Alibata mau telu lho. Lho, Ali Bata niku 3. Ali 30. Alibata sajim. sing takok sakjim sapa? Aku takok Ali Bata anak pira? Ali Bata 3. Alibata. Iya. 3. Aku malah goblok Lho, bengi iki tak gawe goblok pancen. Lho lah urusane apa? Urip kok tekan Ali Bata. Lah ya kuwi mau urusane apa? Lah, nek jenengan pengen ngerti artine urip ngaji lewat huruf hijaiyah utawa Ali Bata. Urip kuwi apa to? Hidup. Sampeyan sesuai ana kerana kabel sing lecet temah tak nyetrum iki lho. Bolak-balik kok hidup wae. Urip hidup. Urip kuwi asale saka alif fathah A, alif kasra I, alif doma U. Diwaca A I U. Loh, hubungane A I U. yang artinya Artine Aku iki urip. A I U. Aku iki urip. Paham ora? Nek ora paham dicatet aja kok ngombe-ngombe we. Aku iki mau ndrodos kula meh glok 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 rokokan sebelah cebul. Dicatet ben paham.
A E U. Aku iki urip. Ya. Paham nggih? Paham. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale cara lampu saka genset. Genset ki mang ya ben mekan iki lho ben iso mekan Diesel genset. mau. Cara wong iki mangan urip kuwi engko. Lah lurah, tahun ngajeng mboten iso nanggap Mas Didik malah, Mbah. Lah nanggap Urip asale saka genset niki. Lho, lah piye? Lah urip iki asale saka sapa, Ngertos Bi? mboten? Lah ya urip to? Urip asale saka sapa ngerti mboten? Lah ya saka genset kuwi mang. Salah. Ngerti apa ora? Lho, lah saka sapa? Lho nek ngerti takon aja meneng ae. Lah takone piye nek nyeluk kowe piye? Mbah, urip niku asale saka sapa? Tuwa, aku tuwa. Nggih, Mbah. Mbah, urip niku asale saka sapa, Mbah? Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu. Loh, urip saka babi. Babibu. Oh, babibu. yang artinya Artine Bapak, rabi, ibu. kok pas nggih Mas Didik. dadi wong urip kuwi asale saka babi bu, bapak, rabi, ibu. Mulane aja macem-macem karo ikrok loro iki. Wong ikro lore kok ya bangga babi bu bapak rabi ibu kok pas kuwi to Bi kok Yo pinter tenan. pas iki ilmu tenan lho iki. Lah Urip kuwi diwiwiti saka kapan? lah Iya. urip niku diwiwiti saka kapan Bi? Urip kuwi diwiwiti kira-kira wiwit pendaftaran. Urip kuwi diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Apa kuwi? Nek diwaca Tatitu. tatitu, artinya balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan hidup sing disebut urip. Urip Lah wong urip kuwi kudu golek balita Gendaan. nganti. Lho, ngono lho. Piye piye? wong urip kok kudu golek Piye piye? Balenono? wong urip kuwi kudu golek Gendaan. lah dalah kaya Saya ora nek tembung STMJ, STMJ? salate terus maksiate jalan. Lho, Pak. nek kuwi jenenge ya ora iso komunikatif to Mas nek iso iki ya apa ngibadahi ya kenceng apa iki tumindake sing elek dikurangi Nah, mergo ngoten lho, Pak. sak dermo ngakoni urip Heeh. Ngaten. mula sing wigati piyai ndadapan seger waras panjang yuswa Amin. Sedaya Amin. perangkat dipun paringi anggone ngemban amanah selalu aman kondusif muga-muga ndadapan dadya desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur. Amin. Amin. Ingkang wigati niku, Pak. Oh, sampeyane nyono guru to, Pak. Ya guru to Bek Guru, ngawur Mas iki. aku. Selain panjenenganipun Mas Didik ngasta wayang utawa dalang, panjenenganipun ngasta guru. Guru napa, Pak? Basa Jawa. Wah, apa iya to? Takoni mesti ngerti lho. Lho ya Apa? paham wong guru kok Nek Mas. basa Indonesia dijawabno ngerti nggih. Ya iso to. Nek sungai niku basa Jawane napa? Kali, Kali. Nek ikan, iwak. nek laut. Ya laut. Laut iki ya laut. Laut ku ya laut. Laut iki apa? Segara Be. Nek sungai, Kali, nek ikan, iwak. nek laut. Laut utawa segara. Ngene kok cari guru sastra. Laut kidul, segara kidul. Laut iku ora segara, Laut ki segara clok-clok. kleru. Segara. Laut ini ndi segara basa Jawane. Laut kuwi mulih. Lah kok iso mulih? Lambemu lho. Laut, mulih lho. Oh, tiba apa Kowe wong nyambut gawe. Kowe iki kuli to, spek kuli kok ya mbok omongne kene. Sindene was 1 2 3 4 5 6 niki sinten? Indah Argia. Indah Argia niki Santi. Santi, Sapa? Rere. Rere. Nah niki Susi, Susi. Mbak Wiwin. Wiwin, Nuli. Inces karo Krisjon komplit. Christian. Kok ngawur? Komplit. Sinden kok Anu cobi ngadeg kabeh ngadeg sedaya kabeh. Ngadeg kabeh, ayo, ngadeg kabeh. Kesanipun kita gayeng menika. Nah. Gawa selendang, gawa kain kabeh, kaine digawa. Oh, nggo kain ra. Kain digawa. Sendang. Apa ngono gombal-gombal kono. Heeh. Ayo. Nah, iki Niki kula gawene lakon, Pak. lakone apa bengi iki? Kediri niku kan Gudange ketoprak. gudange ketoprak. Heeh. Niki kula gawene lakon Joko Tarub Nawang Wulan. Oh, ketoprakan to ceritane. Ceritane niki widodari kabeh niki. Oh, widodari. Ayo selendange digawa. Siapa? Indah selendang. Wis kain-kain apa-apa. Nah, Oke. Nah, iki para widodari lagi adus. Heeh. Ayo iki ngene. Ceritane niki widodari kabeh, Pak. Widodari kabeh. Nggih.
Piye Mas lakone Joko Tarub piye? Iki widodari padha adus ning pinggir kali. Kok slendange dicolong karo Joko Tarub. Oh ngono ya? Ya, terus widodari ki duwe sayembara. Sapa saka sing iso nemokke slendangku, lamun wedok tak dadekke dulur Sinarawedi, lamun lanang tak dadekke bojo. Oke, maju kabeh. Maju. Sing nemu kok anu kowe minangka dadi Joko Tarub. Sik. TB dadi Joko Tarub. Nggih. Lho nggih no Pak, cang ganteng kok. Nek aku percaya nyene cara dicandra awakmu kan bagus tanpa cocot ngono kae. Wes sing tak incer antara Tanpa cacat, Pak. Kok tanpa cacat. iki. 1 2 3 4 5 wis manut. Adus ya. Niki aduse di live streaming ora? Lah wong adus kok ya di live streaming ya ora. Iki tembange perahu layar padha adus. Ayo rada maju kene adus. Ayo kontro perahu layar kontro. Ayo perahu layar itu. Ngadeg sik nyanyi ya teko kayangan. Iki kok kayangan adus sik. Kok kesusu linggih to pendang kosokan to awakmu. Ya ayo Perahu layar ya, Cok. Ayo kono kosokan adus yo. Ayo adus. Slendange kene padha dikumpulke slendange. Kono klumpulke ayo adus kosokan mengguri kono madhep mengguri. Ndak ketok karo sing ngarep kene lah. Ayo adus. Tuk turut. Ayo ngumpul adus. Ayo. Mbok yo melu aku. Ayo adus. Gere banyune yo. Hei, ngapel apa? Melok adus. Ora entuk iki nyolong slendang kok melok adus. Banyune segere ya ampun ya, kono kosokan. Joko Tarub ki sing dicolong ki slendang lah apa nyolong sempak kuwi? Apa iki? Slendang. Iki mesti gone iki cawili. Jadi sendange ping. Tuk. Ayo. Ayo dijibak kono ayo. Mbak Yu. Panjenengan menika madosi menapa kok benten kalih rencang-rencangipun sampun kondur wonten kayangan to? Goleki slendang lho, Dik. Slendangku mah karo dulur-dulurku ning kene. Lah kok ora eneng. Dulurku wis mabur kabeh. Slendange sampean ical. Heeh. Sampeyan goleki apa? Slendang. Iki lho ngene iki lho. Lho, Ceritane kok ngono. Ayo kocok. Slendange iki apa iki dicolong karo Joko Tarub. Joko Tarub iki kowe. Saya tak colong slendang iki. Lah kowe kok ora iso bedakno kuwi slendange kuwi warnane kuwi. Lah aku gak uman slendang kok. Lah nyapa mos aku rabi mbokku dhewe aku. Ketoprak Secara slendangmu iki. B. Jenenge ketoprak iki dalam adegan itu tidak mikir dari segi usia ataupun fisik. wis to. Iki tok-tok rupane kabeh padha aku sing gak uman. Ayu dhewe iki. Ayu dhewe. Ayo apa kowe wedak karo rahi ra gandeng lho. Ora iso kelet lho iki kok. Aja banter-banter. Lah padahal kuwi ora didasari biasane. Ampun mos aku dipangan Bathara Kala. Wis to manut ki gelem mo. Manuto to iki Piye yo ketoprak. slendangmu kok ilang kowe apa gak duwe apa iki Wis jenenge? trimo-trimonen yo iki wis. Patemboya. Patemboyamu apa? Lho iya, sapa sing iso nemokne slendangku? Nek wedok tak pek dulur, Mas. Nek wedok mbak akoni dulur Sinarawedi. Heeh.
Lamun mengko sing nemokke lanang yo. Sing lanang Wis tak pek TB bojo. tanggung jawab. Nek sing nemokke Wis lanang emploken, Tak pek Dik. bojo. Lah wong aku slendangku wis apik-apik ning kene kok ilang. Nek sing Wis nemokne TB oleh kotot. sing nemokke lanang mbok pek bojo. Heeh. Ayo. Sapa ta Pak Dalang? Lah yo Pak. TB mang sing nggo selendangmu TB. Iki lho. TB. Sendangmu rupane apa? Slendangku. Rupane Wis, Bi, apa? tanggung Ya kembang-kembang. jawab, Bi. Tanggung jawab, Bi. Wis to trimanen kotot ki peken. Terus sing lanang dipek, Bojo terus sing wedok diangkat. sedulur Sinara Wedi. Sing Ndi? nemu sendangmu ra ono liya. Sapa? Oh, heeh ta. Biya. Lah kok sampeyan to, Mas? Kok malah di kene? Dalang kok kelakuane nyolongi sing lendang. Iki masih juga awakmu lho, Bi. Bebe, Ora nyapo, suksine lho wong kene aku ora nyolong. Sing juga awakmu kok. kuwi iki penanggap, Be, iku penanggap ora ketut. Lah kok di kene iki? Sik Mas, tak ambune Mas. Sing nyolong duduk sampeyan iki. Aku ki widodari ki Mas Kitho. Widodari apa nek iku yo widodol. Ayo. Widodari ki ayu kok. Ayo, kudu mbok pek bojo, Be, ora iso. Ayo. Wes, tanggung jawab. Tanggung jawab iki. Anake yo iki yo. Tanganmu ndae, tanganmu tak ambune. Ayo. Oh, mambu solar. Oh iya. Ya apa ora? Ora. Nek sing nemu selendang iki nek wedok Dadekke Dadi dulur. dulur Sinara Wedi, nek lanang tak pek bojo, Mas. aku lho sik rong entuk rabi karo pakku sik kuliah lho. Alah. Semester 4. Joko Wis taruh. wayahe ra perlu kuliah, Joko Tarub. Iya yo rasa jejak. Ayo kudu dipek bojo mang jam. Ayo, masalahe tek mbok cupok. Saiki aku ditinggal dulurku lho, Mas. Ih, manise. Ya Allah. Kaya sing ning ngene dadapan mah pojok dhewe lho kata-kata. Wis jan power iki ngene iki lho tenan aku. Lah kowe Ayo. lak yo tau dadi langgananku to. Ayo, Gendang aku to, ora. Mas. Ayo, digandrung. Gendang to, Mas. Ayo to, Mas. Iya. Ayo, ayo, Thomas. Wong iwan ya butuh. Gendang to, Mas. Ayo. Yo. Gendang aku selak kudu lho, Iya, Mas. iya. Aku suwe gila lho. Joko taruh iki kudu manut karo iki. He ceritane aku ya ayu lho, Mas. Aduh. Widodari sing ayu dhewe mulane slendange mbok colong. Sik to Kuwi Kok widodari. nyekiwe kanakan kucing. Kok mbok cengkiwing kaya maling lho. Ayo. Ayo. Digandrung, paling gak digandrung. Ayo gandrung, Mas. Ya, ya. Ayo to, Mas. Mas. Jangkrik. Aku kok bengi terus piye nih? Wis tak kowe gelem ora? Iki lakone lho, Be. Wis to penak-penak, kowe manut to, penak-penak. Lan Mbak Slendro, Mbak. Ana apa? Iki Slendro ra kowe iki lho ladane. Aku mbok gandrung, Mas. Aku mbok gandrung. Sesuk tak idoni lho iki malah. Mbok wong widodari ku alus ora kebiayaan kaya ngono kuwi. Lah kowe lak widodari sing elek-elek, nek sing ayu ya ngene iki polahe. Kok ngono? Kowe kok aku kok kene. Ecate aja petok kadoh. Mlaku. Batang. Kok sayang. Sayang kok batang. Sayang. Etoke kalem. Rukun Islam. Karo Kang Lipo. Mas. Pengen tak ruwat kowe. Karep rukiah to. Islam lho. Sing apik. Tamatno to, aku ki tamatno suwe-suwe lak ayu. Ayu apa? Tamat suwe-suwe ya mutah kok ayu apa. Nat. Tapi Pakde, nyongo Pakde, nyongo. Nadyan wujud. Kok ndek men ta Pakde? Sabar Pakde. Nadyan wujud temong peksi. Yetmu aku manuk no piye ngene. Wis ta gelem apa ora? Iki mboke manuk gagak apa piye? Lah iya. Ayo gandrung dicekel Bu, disayang Bu, disayang. Diambung Bu. Ayo diambung, Yo, sabar yo. Yo. Kok mbok api urung-urung. Aku wedine tetanus ya. Kausar. Gawe talining. Biasa wae rasa kok.
Lagi lho. Mbok biasa wae kok. Lah penak lho, Mas. Tresno ya ngono kuwi kok, Bik. Mingko katon kencana katon telek, Bik. Oh, bantale, Bik, bantale. Oh, yo ora sedo, ora gawe turu iki. Alus manis nyengsem. Dipangku, Mas. Dipangku. Pangku, Mas. Apa? Di pangku lho ben mesra nek roman. Aku dunen no. Hah? Aku kudunen. Alah urung gedhi ya. Dipangku, Bik, dipangku. Ya, mbok biasa wae to yo. Yo sabar ya. Ya. Cek tak inggahno sik iki kok bledos ra karuan. Aku tak nglungguh mak tus ngono. Dipangku karo bojone iki romantis mergo garwa iki sigarane nyawa. Romantis sik karo sing nom. Wes suwe nggonku. Sik. Kok amen sak-sik Piye, to, Mas. piye? Ngombe Piye, Bi? jamu no lho. Piye, Bi? Ora duwe anu minyak kayu putih, Pak. Ayo ra nggawa. Lah apa? jagane aku masuk angin. Ora wis aman iki. Wes suwe nggonku. Kang Mas. Diajeng. Kowe kapan njaluk tak pendem? Kowe tak lem-lem ning jagat ora ana papat ning donya. Mas. Ya kowe sing tak tresnani wong ayu. Ya. Kesuwan. Astagfirullahaladzim. Najis mugolado. Padahal iki kok naji mugolado. Putra Kanjeng kok putra Kanjeng itu Sri Muning. Lah ke pengen ijol ye. wis suwe Ora nggon usah gawe kuwi to, Kang. kulana. Meneng ya. Heeh, Kang Mas. Aku arep bapakne mbok delikne ya. Arep bapak nih, bapak. Tumpakno truk ayo. Wah, trek liwat. Ora ono sinden kok deret-deret koyo anakan. Ndang to, Kang Mas, aku wis kadung kaya ngene. Nek kena sarungmu iki aduh, terkindil-kindil aku karo sampean, Mas. Ambung, Kaya ambung, ndang to, ambung. Mas. Go, Ya, go, Bang, dadane. apa piye? Wis keluar. TP kocrok. Himpet becera betah. Wong wedok ngecek kaya ngono. Bose kalem. Lah direwangi ngetek ki ora ndang. Keluar. Kowe pengen golek wong wedok sing kalem. Wis aku kuwabe tak susur. Kowe pengen sing kalem. Sing kalem. Oh, kene nyun sewu lenggarian, Bu. Lah nek iki buke taune lenggah nek golek sing kalem tak golekne. Sing mbok incer tak golekke bocah wedok sing sesuai kriteriamu. Kok, Pak? Mbok denggam-yem rambutnya kayak malah gentilang ngono. Iki. Nah. Nah, iki. Nah, kene. Nah. Wis suwe engko. Setok. Aku nek iki tukar tambah karo bojoku to Mbok Vario gelem aku iki. Lah wong kowe montor Supra kredit kok ape mbok ijolne iki lho. Wis Sik ambekan sik. Lah. Kenapa? Ambekan sik. Lah dalah. Ambekan. Wong wedok iki pancen ngene iki. Bocah latah mbok jarak. Nah, wong wedok piye kabare paring asma sinten Mbak Yu? Alhamdulillah. kowe gantine Nawang Wulan ya. Ya ora apa-apa Nawang Wulan. Dadi Nawang Wulan sampeyan iki. iki dapuk Nawang Wulan. Kowe nek ngerti karo apa iki? Ngerti karo Kok iki piye? Wong ati dapuk aku. Kok sik? Kowe engko sik metu demit kok kowe pas metu
demit Kowe pas metu. metu demit kowe metu. Kosek. Ngono ya. Kok metu pocong-pocongan sing dadi kowe ya yu ya. Lah yo, dadi iki Aku dadi pocong. Ora dadi nawang wulan. Nama mulane ketoprak wis rampung kok ya. Dadi ku nek ngerti bojomu, iki kan dadi garwamu calone. Ku nek wis ngerti karo bojomu terus dase, "Mbok keplak-keplak." Astagfirullahaladzim. Enggak, Mas. Idoni. Aja. Ya Allah. Aja. Ora. Iki ngono cah latah juara-jarak. Cecak-cecak ning ngomong sing apik. Sampai piye? Diajeng Maaf. upama kowe kelakon dadi bojoku, somben kowe karo aku katur lumbaling madahi bayang. Aku ambung. Be salah ta, Be. Ambung. Kaya kok tuyul. Lho cah cilik-cilik iki lho jare kaya tuyul. Rene. Kowe iki aja nyepelekke tuyul lho. Kowe nek dadi tuyul kowe ndorone siap apa ora? Kowe ngerti gaweane tuyul apa ora, Be? Kon golek dhuwit, nek mulih langsung njaluk. Daluk mie Aja. diajeng nawang wulan. Ing jagat rama papat. Ambung. Orang cedak. Ya diganten. Wis suwe nggon kula. Keplak. Daya sirah remuk iki. Wis suwe nggon kula. Rada nyaket. Idoni. Aman saiki. Ora digawe ngene iki ya. Bobos kabeh ra iku. Golek isi. Saduk. Yo aman wis to. Golek isi. Podangku. Keplak. Nawang mulane kowe wae. Wis iki wae wis tangane. Remuk musuh iki. Wis. Tanggapan kacek 50 silaku remuk ya. Ora Aku apa-apa. dah. Lamun kowe disepelekke karo kono kowe karo aku ya diaji. Iya, Mas. Lagune apa lintang Kairo. Mangke Pak Danamil tasih pareng enggak, Pak? Tasih. Oh, sampun kundur. Oh, alah. Pak Danamil sampun wangsul, Pak Didi. Wis kondur. Nggih. Niki lintang Asmara. Sayang, ini sayang. Kang Mas. Sing mesra ya, ben pengen ya Kang Mas ya. Iya, sayang. Allah. Tuwekan. Ral sih. Mas, pira Mas? Wong ayu tresno mungkin narya tamba susah jroning atiku. Wong Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Aku yang ngonokne to, Mas. Kaya kae lho, Mas. Iso ora kowe? Hah? Kowe jaremu tresno iki ya ngono. Gendang digendong ngono. Abang. Mas. Ayo gendang. Bete. Wonge kaya bojoku ngene. Ayo gendang. Kaya bakul dawet sing gareng iki lho. Tuh, pancet bojoe kaya ngene iki kaya aku terus. Iya. Ayo, ambung. Ambung. Ma, wes. Diomengi diseneni Mbah Mudin lho. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning Tak kowe sinden apa gedebok kok ngobeng. ora jawab apa-apa kok melumah iki lho. Ngene kaya ayu-ayu wae lho. Lah piye to, Mas? Wes kaya wong ngisor kaya sikat kumbane putih kabeh wis. Mas, lintang asmara Cahya Luswantara. Sayang.
Lintang Asmara. Oke, Mbak menawi wonten pamundutan, Mas. Iki akeh banget. Saged dipun Iki waos. didum ya. Nggih. Iki sampe dum kuwi. Ya. Dari Pak Karjito, Ketua RT 21 RW 04. Dusun Dadapan Desa Sumberjo, Ngasem. Nyuwun tembang utawi lagu Pepeling. Nggih, matur nuwun Pak Karjito. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang terhormat Mas Didik Wibisono. Saya adalah fan berat dari Ringgit Purwo. Ngersakaken salah setunggaling tetembangan wonten Nyidam Sari Kebaco Tresno Pria Idaman. Tembang menika kula aturaken kagem panjenenganipun Mbak Wiwin, mugi pun panjang yuswa dipun paringi sehat walafiat saking kawula Mas Tulkiem, Kampung Inggris Pari Kediri. Mas Tulkiem Mas Gawer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bucange so Mbak Yulimbo. Kula badhe nyuwun gendeng. Gending. Oh, aksara Jawa nek kurang wulu rasa muni i, Pak. Dikek wulu. Ya dikek wulu. Oh, alah. Kula badhe nyuwun gendeng. Loh, Alah kurang neh. Lho, tak sing akeh, Mas. Kula badhe nyuwun diwut-diwut. Kakean wulu wae gitu. Kula badhe nyuwun tembang Kiker Sumilir kalian sarung jagung damel pelok barang. Nggih. Tembang punika kula kintunaken dumateng Bapak Kades beserta Ibu atau Bapak perangkat Desa Sumberjo. So kagem masyarakat mugi tambah bagas kewarasan. Amin. Saking kula Bapak Sidu. Oh nggih. Duh, kok Bapak Sidu? Kok Bapak Sidu Iki lho, Pak Sidu. Sidu iki merek buku. Sidu kuwi sinar dunia, Clok. Sidu merek buku. Mereke buku, Celuk. Oh, saking Bapak napa jenenge? Kula Ringgit Pros dalu antas saking Pak RT Tresno Surya Widodo. Nggih, Pak Sidu iki merek buku sinar Iya, dunia. Pak Tresno Surya Pak Widodo. Tresno Surya Widodo, Pak RT 11 Sumberjo, Jawa. Ah, ngersake Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ingkang kadawan sinten? Coba cantiknya Cahyo Nuswantara. Siapakah dia? Ada Incas Nuli. Yo Jawa semuanya Cahyo Nuswantara. Cantiknya Cahyo Nuswantara. Mas Didi. Piye? Ketoke Andi aku muni cantik gak trimo. Lho pancen yo piyane cantik ya perlu dilem kali ngendikane Mas Dalang to, Mbak. Aku diceluk cantik kok. Wah, cantiknya Cahyo Nuswantara lho, Beng. Cantiknya Cahyo Nuswantara niki. Heeh. Iya. Iki sinden pilihan lho, Mas. Pilihan rumah samu ning Dadapan ya ayu dhewe ta. Oh, alah kowe ku mbok yo ning omahku apa ora enek kaca, mbok ngaca. Piye to, Mas? Lho yen sing nyuwun sewu kaya Mbak Rere, Mbak Santi, Mbak Indah iki ketok ayu. Lah aku. Kowe iki lho kaya ora isin gitu lho. Penontonnya sampai ngerti ketok kewer kok. Omong ketok elek, omong kewer iku lho. Aku dhewe Jarike kewer-kewer iki. Nek liyane yo Nyuwun sewu pesindhen niku mbok jenengan niku wis gawe kebaya, gawe jarik, gawe gelungan. Mbok yo sing ngalus, anggun. sing anggun. Ya sepurane. kudune piye Umpama ditindali Madidi, sinden idola ratu dari Cahyo Nuswantara paling gak kan lho. Ditata nyuwun sewu Mbak sinten? Nuli, Mbak Inces. Noli. Nek ditimbali ku mbok sing anggun kados dening Bu Lurah. Paling gak iku lho, tangane ngene. Rondo mendak sithik tek mesem. Moto kiwa dibak ngiwa, sret. Moto tengen dibak nengen, sret. kira kuwi Iki sama tak guane dhuwur gak oleh ta moto. Oh, wis lurus ae. Yo mesem lho karo mlaku Cahyo Nuswantara nolik paling mesem. Ketok anggun. Oh iki lho bintange Cahyo Nuswantara Oh, iki. ngene ya, Mas. Iki kudu plengah-plengah ngono harus gitu ya. jajal kene perlu dicontoh ya iku
TB iki sok kulino apa iki nyontoni sinden ya Bi ya. Tangane ngene. Nah, mendek. Mendek, ndekku jenenge iku sekokmu bosok sitok, Lah. Mati mono. Nah. Mlaku. Mlaku demes-demes. Gak ditabuhi. Noli. Presiden Ratunya Cahyo Luswantoro. Mlaku. Duk tak tak duk. Mbak Noli. Anjing Kang. Dadi teng pundi, Mbak? Aja dadapan Kang Mas. Ya ampun, balik orono kowe balik orono. Kabar subuh tak parani. Ning ya apa kabar subuh kok parani ngopo. Ning ya pantes apa mau gandengan karo kowe lho, Bi. Jajal digandeng karo kowe. Ono sia-sia lho. Karo modelmu kuwi presiden pilihan. Oh, Mas TB nyuwun sewu Mas TB. Oh digandeng. Mas TB, Nggih. badhe teng pundi, Mas? Anu badhe teng ngene pasar, Mas. Lah ngopo, Mas? Anu mbak batang. Lho kok batang. Kowe iki ya gandeng ya sing pas. Jajal aku karo aku ditakoki modelmu nek karo sinden kok nyek tenanan to. Maku. Mas Wendro. Wonten dawuh, Mas. Badhe teng pundi? Ngawino jaran, Mas. Iki jeru lho. Jaran. Jeru masakmu. Kita sumilir lah ini, Mbak. Kita sumilir yo. Cahyo Suminat. Nuswantoro ning. Sik ngarepe digawe beda. Gawe velocity nanti ya. Duk tak ya. Lagi langsung masuk lagu kok ya. Ya. Ayo. Tangane piye coba? Tangane ngene. Dikasih contoh. Ini, Mbak. Duk tak dung tang dung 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 tang dung tang dung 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 tang dung tang dung dung. Iki pemone dunge gak iki gak oleh. Ngene iki sampean gak bisa kisik. Nah, piye Dejal? Dejal. Mas musiknya Mas, gendang. Terus tak tonyo lho kowe jane. Sabar to. Wis mlaku elek, keplok elek iku. Ngene lho. Piye-piye jajal kene tak ceklane. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Ayo. Mas. Mana ngasih. Contoh iki. Mbahmu. Oh, mbahmu penyanyi pilihan sinden pilihan kok. Nah, bisa ya, ya. Dung teng dung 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 teng dung teng dung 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 teng. Ayo. Yuk, Mas. Santai. Si jane Cahyo iki jane nyapa to bengi. Biasane apik lho. Wah, ngene kok campur sari tanggapan larang kok yo. Cahyo yo. Dung teng dung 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 teng ya. Mas, yuk. Kurang cepet. Kecepetan lah saya. Iki wis iki dah. Kowe nek gak iso tak pilih niki lho. Dah. Yo, beda kene. Dung teng. Ya. Mas. Cek kalem. Cepet. Kecepetan. Ora nek sing bener to, Be. Lah iki jajal. Wis. Balurah nyuwun pangapunten nggih. Niki sindene kok dadiaken. Depeh cedak karaoke kok ndeledek kabeh jane. Ayo kita mainkan. Alah iki meneh. Kok sing ayu-ayu ra iso apa meneh iki? Pengen ora? Modelmu kok sing Marano. wis rasa Aku ora yakin karo iki. Dah to. Warai. Oh, paham. Kela. Sik. Sesuk 1 2 3 ora usah budal. Sing budal iki tok ge ganjel debok. Sing iso ya iki Be. Jajal mari sik. Nah. Masa sing ayu-ayu salah ka sing kotot malah bener. Lah kono sok tiktokan kok. Yuk kita sumilir Mas Cahyo Luswantoro. Luswantoro. Semangat ya.